kakek ono apa kek? Wah, ora apa-apa. Hong bilaking Mas Tunomo sidam. Sekaring bauno langgeng. Kaneka putra, ayo wonten dawuh Bukulun. Manik moyo, unten timbalan pukul boya ono ingkang kudu ngadili kelawan jeneng kita kejaba amung ulun. Kita wis gawe geger kayiwangan, kita wis ngregeti suci ning kayiwangan kanthi patrap kita ingkang nalisir saka grang-gring kautaman. Kita nganti mentolo gendak sikara kelawan wong kang wis padha bangun bebrayan angka loro kita menehi kaludangan Betari Durga nyiksa kelawan jabang bayi tanono liya kejaba mung wisanggeni mula gage seksenono wisanggeni iki titah dadi kelangenan ulun wondene manik moyo kita nggone munggah ning kayangan bareng kelawan ulun sabab ana pidane sing bakal ulun patrapake lawan jeneng kita manik moyo aduh kukulun. Kula nyuwun pangapunten yen to mung pangapura besok bakal kita balini meneh rasakno paukuman saka panjenengan ulun. Janaka wonten dawuh. Kita ngerti ora karo bocah sing ngarep iki. Nggih. Mboten mangertos arane wisanggeni. Arane wisanggeni langsung rupa ya iki jejabang sing ning kandhutane bojomu Dresanala. Janaka, iki anak kita. Anakku nggih. Anakku wong bagus. Kak, iki sapa? Ah, niki papa. Iki bapak utawa Engkang Rama. Lho, iki bapakku, Kak. Nggih, naminipun Ndara Janaka. Waduh, Rama, aku ngaturke penuwun, ngaturke bekti ya Rama. Kakang Semar kok bocahe ora iso basa. Arep ora iso basa ning niki kelanganane Sang Asih Prana. Mula niki ndugal kewarisan dipenangake ora basa karo sapa wae. Iya. Ngaturke panuwun ya kek wis ana nemokke aku karo bapak. Iya. Kakek iki sapa to, Pak? Iki sing momong aku. Lho, sing momong bapak? Iya. Sapa jenenge? Lho, apa kawit mau durung tepungan karo iki? Durung. Dheweke mung gelem disebut kakek. Takon dhewe. Kuwi jane jenengmu sapa to, Kek? Hartono. Wah, ayo tak goleki ning Amarta kok ora ana wong. Wah, wis cedhes-cedhes do metu. Wis. Sinuwun Darawati. Iya, Bagong. Darawati Kudara. Iya, Bagong. Lah, bapak sing suarane gedhe kae sapa? Kae kakangku. Lho, kadangmu sepo? Iya. Jenenge Werkudara. Siwa utawa bapa ngono engko ndak nesu. Wah, Janaka duwe anak calon gali. Ora ngono kowe. Iki ki ndugal kewarisan. Diwenangake ora basa karo sapa-sapa kaya aku. Ya terus, apa ora wae. Ngono. Kowe terus ganggu terus. Bagong terus mutung. Terus melayu ora. Ibumu menyang endi? Aku ora ngerti. Kakang Semar ibune iki menyang endi? Digawa Dewasrani, tak pecah ndase Dewasrani. Sampean kene ngendika ya cobloko kok ya. Ibune nendi? Ibune digawa Dewasrani, pecah ndase Dewasrani.
Cetra kae muring tenan kae. Heh wis ben kapok Dewasrani. Cakra Petro. Lah aku ngertine lagi pisan mau kok ya nek lali ya njuk ngapura Cak Petro. Ah. Sing matane kira mau di? Oh, Reng gelo Reng. Ngapa? Lah iki sapa mau, Kek? Wi Gareng. Ah, iki Gareng. Ah iya. Wah. Lah sing mripate kaya ndok dadaran mau? Gong, boleh Gong. Wis tak paro mrene ngono. Sing diparo awak mataku jare kok ndok dadaran. Wis tak paro matane omong ngono. Iki bendaramu. Ah ora sudi bendara kaya ngunekke mata ndok dadaran. Nang omah disembah anak bojone nang kene mempadake bakul ndok. Yo rasa nesu ora. Aku pengen karo ibuku kek ayo ditutke bapakmu Ndara. Serani tau nono windu nono aku ora bakal gelem ngladeni karo kowe. Wong sing jeneng aku tresno kok sampean ora iki terus piye coba? Ya bener. Sing jeneng tresno kuwi jaran saka kulino. Ya wis pokoke tak trateni wae. Iki wis ana pira? Pirang dina mapan ana ning Nuswa Kambono utawa Nuswa Rukmi? Nek kowe ora gelem karo aku sepira teko kekuatane wong wedok. Mesthi aku bakal ngrudo paripeksa karo kowe. Kuwaton kowe tak rudo paripeksa karo aku. Kowe ngladeni karo aku. Tegese wis sah nggonku mengko garwa Mbak Yuku. Ya kuwi Kakang Mbok Ayu Dresanala. Waduh mati ya. Ayo. Yen pancen wis wani bebeda karo bojone Janaka, kudu wani ngungalke dodho sing lanang kowe apa aku. Sing lanang tenan ngukup Dresanala. Bedhah dadamu, pecah ndasmu. Waduh. Piyo Janaka. Areng ngopo kowe? Areng ngopo? Batu-batu mas anakku diajar Janaka, gedhoane anakmu sing elek. Wis pantes diajar karo ndaraku. Tok sumbering perkara iki mesko kowe, saka cangkemmu Betari Durga. Batu-batu mas. Wong kepengen napake mulyaning bocah. Napa kaya mulyaning anak iki wajibane wong tuwa. Ning aja sasar susur tumindakmu kaya ngono. Aja sak penake dhewe. Jagat kobar mergo saka gelak gedhoamu. Ora mulih ning papanmu adu gangi nang kene patoba. Batobat apa? Mati aku. Batu-batu mas, ini ngarepe piye? Digulung-gulung kayak gini lagi. Gak apa orang, aku ini ngajar yang gini lagi. Ayo, ayo. Batu-batu mas, diolah alik sampai naik dia. Nah, orang tahu lah alik, gak rugi. Kudu diolah alik. Batu-batu mas, ini ngarepe piye tuh ya?
Aduh. Ayo bali ora. Bali ora? Iya, bali, bali. Janji sik gawe geger aja takon dosa. Oh, aku mungsuhmu. Inggih, Kyai, inggih, kula sampun tobat. Ayo mulai. Inggih. Mulai ora. Caroko bali. Nyuwun pamit, Kyai, nyuwun pamit. Sono opo pangeran ana dawuh opo sawangan bocah sing ngene ngarepamu kuwi kuwi sapa? Aku ora tepung, aku ora ngerti. Tak gandani ya Dresono, kuwi Wisanggeni, kuwi anakmu Dresono lho. Tobat, tobat, Wisanggeni anak. Petro, non, Rini yo, buatan belakang Riki Mawon. Ngapa itu? Oh, lumayan. Tita nono, ragilam Rini tita nono. Beripun, singa konsopo metuk ke bujuku. Kulo niku mboten methoke, mriku mlayu mriki kulo niku ajeng mriku, juga niku lho, teklek niku lho. Terus mak dum ngonten gathuk ngonten. Ya ora sengaja ya. Ngiten malah cengengesen. Iki Kanjeng Ibu Bapa? Iya. Anakku nggih, anakku. Kanjeng Ibu mau nendi? Aku digawa Dewa Srani. Ibumu seneng-seneng ngawur. Seneng-seneng piye? Sing ngomong seneng-seneng ya sapa? Nyatane mau neng kono lak deloke saka kadowan doting geni. Ora. Ora. Ngaku wae semengane iki ngono wae. Mboyo saiki ngilu karo sampeyan dhewe. Terus aku diunekke sak penake dhewe aku seneng-seneng aku dhewe usrani aku ning kono ki rasane kaya dikunjur. Saiki kula tak takon karo sampeyan, sampeyan bojone pira? Sing seneng-seneng sapa? Saiki sing tak anggap bojo lagi kowe. Lah saiki terus esuk pira tak takon? Ki ngopo ta iki? Enten apa? Sengit. Mungkin iki rasane ora seneng mapan ning negarane Dewa Srani kok diunake seneng-seneng sapa wong wedok sing ora nesu kowe to. Aku di ning kono dianggep seneng-seneng. Sampeyan yo salah. Sampeyan niku kleru. Nika niku atine krojah raja mergo pisah karo sampeyan. Lah sampeyan niku terus ngerti cemburu ta, Mas? Ada cemburu to? Iki utike dilangi sik gah aku. Ayo dibuang. Mulai njur tas-tas ora. Ben. Mangsaku nek panjenengan ana kaludangan mlayu ra kudune Dresana lagi mlayu malah tengok-tengok neng taman. Ngono kuwi ra padha karo seneng mapan neng kono. Sing seneng ki ya sapa ora ngawur ora. Duh, guys mulai kekerasan. Ini ora seneng seneng aku. Aku ora seneng ngono aku ora apa-apa aku. Kene. Mriki. Napa-napa niku kudu dirampungke. Ora dienggo nesu. Ya kuwi sing marah. Kok njur nggawa tutuk aku dituthuki. Yo ben dituthuki wong nyatane yo. Aku diarani werna-werna mbok nek nganti kulitku disenggol Dewa Srani tak suwek sandang aku senggol Dewa Srani tak obong. Lah niki ya wis bener kok.
ning kono ketok jenak le tenguk-tenguk. Malah ning taman wong loro do ting geni. Wo, apa yang kamu perbuat? Kira ngrampungke masalah. Piye to piye? Ngene ya tak kandhani ya. Ora aja sok kaya ngono kuwi ndak dicontoh anake. Wis anggene kawit mau melirik mripate kae lho. Nek ngerti kowe padha congkar ora prayoga dadiane to. Ya ora. Sing apik kabeh lakone wis padhang. Dresanala wis bali, Janaka ya wis ketok. Ngene tembayatan padha diteruske, malah wis peputra ya kuwi. Wis anggene. Iki sesuk sing bakal nyambung sejarahmu. Ngono. Dadi kowe iki aja kaya ngono. Nek kowe kaya ngono, ateges kuwi ora jeneng kaya ngono. Mergo kowe iki wong lanang, kowe wong wedok. Dadi kudu rukun antarane lanang karo wedok. Iki aja nganti padha bendak sirah. Wong Kresna kok kaya pelawak. Yaudah nanangan orang ngapun saya ngapun pun pun padang buat sang perni-perni Petro non orang kudoro kaya lho balane diwasrani kan nyingkir yang geh monggo deh Joro Yakso Ratu Gustiku Tatu Arang Ranjang Wah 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 Arsa madangi jagat mungup sak pucak ing bukir marebak bang sumirat keneng sorot ing surya mekolan gunung gunung wiji sejati sampun lahir. Mugi-mugi saged ngrengkuh sangganing para muda. Sami wangsul dateng kewajibanipun. Anggenipun sami gadah kewajiban anjagi dateng budaya menika. Yo Semar. Mugi-mugi sedaya manggih lestari nirbaya nirwikara Durga Mendhak kala sirna. Sampun paripurna crita kula sedalu menika. Kula pribadi lan kanca-kanca kula nek wonten pati nyuwun pangapura sing jeneng menungsa kedurungan ina lali salah apes kelawan mati nyuwun gunging pangaksami lan kula nyuwun pamit wangsul sak rombongan ndara